Bismillahirrahmanirrahim. Marsad bin Abdullah al-Himyari al-Yazni radhiyallahu anhu bi fathil ya wa zain ba'daha nun. Lan zabada kang sause za nunun tenun Abdul Khair al-Misri al-Faqih wa mufti Misriin Rufia sanatatisin akhraja lahu sittah. Niki mun mulai bakas keluar dari Mekah Madinah. Niki mufti Misriin, muftine wong-wong Mesir. Qais bin Abi Hazim al-Bajali al-Kufi Abu Abdullah ahadu kibari tabi'in wa ayanihim lan kahanane tabi'in, maksudnya wong tope tabi'in mukhadram. Ini ku wong mukhadram, napa lagi zamanan Nabi tapi walam yalqon Nabi. Jadi menangi zamane Nabi cek sugeng tapi enggak sempat ketemu Kanjeng Nabi. Akhoda ngalap sapa Qais anil khulafail arba'a, sangke khulafail arba'a. Iki ketok anak bener teori mukhadram niku man laqiya zamanan Nabi atau hayatan Nabi tapi walam yalqahu. Buktine napa akhoda anil khulafail arba'ah. Jadi menangi khulafail arba'ah tapi mboten menangi kepanggih Kanjeng Nabi. Wa ya utawi ikilah akhduhu minna anil khulafail arba'ah wa ya hadil fadilah gini ku akhduhu anil khulafail arba'ah iku fadilatun. Iku ketamaan azimatun kang gedhe. Watakot dama anas suwet bin Wafai ku kadalik koyok mengkono-mengkono al-akhdu anil khulafail arba'ah. Rawang riwayatna sapa suwet anhum mata sanata samane watis in akhrajahu sittah. Syaqq bin Salamah Abu Wa'il al-Asadi al-Kufi. Rawanil khulafail arba'ati aidun wa min sadati tabi'in. Ta'alama belajar sapa Syaqq Al-Qur'an ing Qur'an fi sanaten. Qala Ibnu Ma'in thiqatun utai Syaqq ku thiqah la yus'alu an misli. Ora kena den takono apa an misli saking sing madani Syaqq. Maksudnya enggak akan ada, maka enggak perlu dipertanyakan. Mata hawale sanati miatin kabundut seputar tahun 100. Abu Burdah Amir bin Nabi Musa al-Asy'ari al-Faqih tabi asy-syahir iku ahli fiqih at-tabi asy-syahir. Qadil Kufah kang dadi qadine Kufah ba'da Syurah sause Syurah. Wa kana ana sapa Abu bapak ya Abu Burdah iku qadhiha iku qadil Kufah wa qadil Basrah. Wa kana waladu Bilal iku qadhi al-Basrah. Fa Bilal iku qadin bin qad salah satu yaiku wong telu ala nasake ing atase sak garis. Karena Abu Burdah iku damakarima wong kang duweni kehormatan wa fadhila kang duweni pira-pira fadilah kafiyatan daf amara karim wa fadail kafiyatan hali cukup wa kadzalika waladu tufi Abu Burdah sanata salasin wa mi'atin. Tawus bin Kaisan al-Yamani maca kisan al-Janati al-Himyari ila minal abna sangyong turunan-turunan Mu'arrab wa kita maula Hamdan al-Imamul Alam yaiku dadi Imam al-Alamu kang dadi gendera simbol ilmu kila ismu Zakwan. Wa Tawus laqabun laqab lahu kedhe Zakwan. Jadi asmane Tawus iku Zakwan, laqabe niku Tawus. Qala dawuh sapa Tawus adraktu khamsina minas sahabah. Adraktu metu ing sira khamsina ing 50 minas sahabah. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma inni la'azun. Ini satemene ingsun la'azun iki nyangka ingsun Tawusan ing Tawus tak sangka min ahli jannati setengah saking penduduk swarga. Wa qala Amr bin Dinar rahimahullahu ta'ala ma ra'aitu raningan ingsun mislawing padane Tawus. Mata sanata sitin wa mi'atin fi Makkah. Wa min jumlatiman lan iku setengah saking jumlah wong hamala kang gawa sapa man naksahu ing kerandane Tawus. Wa min jumlatiman lan iku setengah saking jumlah wong hamala kang gawa sapa man naksahu ing kerandane Tawus. Abdullah bin Hasan bin Ali bin Abi Thalib utawi Abdullah bin Hasan bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Sing dikenal kalian Abdullah al-Mahdi. Abdullah al-Mahdi mergi ibuke Husainiyah kaya Hasan. Hatta sakotot sehingga ceblok apa kolan suwatun apa peci. Hatta sakotot sehingga ceblok apa kolan suwatun peci kanat kang ana apa kolan suwai ku ala rasi ngatasé kepalane Sayyid Abdullah bin Hasan. Wa mazzakolan dadi suwai apa ridahu apa ridae Sayyid Abdullah min khalfi saking burine iki Tawus. Kemana beliau yang ngangkat keranda jenazahnya sampai pecinya ceblok sampai ridai suwek saking berdesakannya orang apa saking berdesakannya orang. Wa ma amkana lan ora mungkin gue wong akeh wa ma amkana lan ora mungkin no ing wong akeh apa khuruju jenazatihi apa metune jenazah Tawus ila bi anati harsi wali Makkah kecuali kelan pertolongan napa bodyguard penguasa Mekah. Ila bi'anati harsi wali Makkah kecuali kelan pertolongan penjaga
gubernur apa Mekah. Jadi kemana sampai cara saiki diatur polisi atau diatur apa pengawal presiden saking kreditnya jenazah sinten Tawus. Wa kana lan ana sapa waladu anak Tawus Abdul rupane Abdul iku menal alam sing prong sing alim enten kelan maneh. Mulane wau kula maos alam iki dados alam itu bendera jamae napa alam dadi mboten ilmu te alam. Jadi dia simbol bendera ilmu. Buktine ten mriki napa minal alam napa mboten. Nah, ilmu kan jamae ulum ya, nah alamun jamae alam. Wa kana lan ana sapa waladu putrane Tawus rupane Abdul minal alam sangi simbol-simbole ilmu enten kamane. Dakhala manjing sapa waladu wala yauma dakhala manjing sapa Tawus. Dakhala niki rujuke balik teng arep malih. Dakhala manjing sapa Tawus yauma ing siji dina alal Mansur ing atas Manur Abbas ini Khalifah Mansur niku penguasa Madinah. Huwa ya Tawus wa Malikun lan Imam Malik. Huwa ya Tawus wa Malikun lan Malik. Faltafata ibni Tawus faqala lahu. Faltafata mongko melengak sapa Mansur ila ibni Tawus maring anake Tawus faqala lahu. Hadisni an abika. Hadis nyeritakno sira ningsun an abika faqala hadatsani abi anna asyaddan nasi sak temene banget manusa apane ada pensiksane yaumul kiamah iku rajulun wong lanang. Asroka kang ngekei bagian wa ing rajul sapa Allah fi sultanihi dalam kerajaane Allah. Fadkhala mongko mlebokno sapa rajul alaihi ing atase sultanihi al-jawra ing kelajutan fi hukmi dalam hukume rajul. Fa amsa mongko menang sapa al-Mansur saatan ing dalam sisi tempo. Ing dalam sesaat. Terus Tawus dia anak jeneng Abdullah niku kendele ra karuan termasuk ngriwatno hadis nanging bapake nak anna asaddan nasi adzaban yaumil qiyamah napa rajulun asrakahu wa fi sultani fa adkhala alaihi jawra fi hukmi. Qala dawu sapa Malikun Imam Malik karena Imam Malik saat itu di situ fadumam tu siabi fadumam tu mongko ngumpulno ingsun siabi ing pakaian ingsun khaufan krana wedi ayusiba ing to mekane ingsun apa damuhu apa darahe Abdullah bin Tawus. Jadi kamane agak napa bajune wong Arab kan krembiah-krembiah cara saniki rondok di napa ingkret rondok di napa simpelkan supaya enggak terlalu menggelar nggih. Sumaqala lahul Mansur nawil nitil kadawat. Nawil merkura sira ning ingsun til kadawat em kono-kono pena salah samarun. Falam yafal mongko ngrang lakoni sapa Ibnu Tawus. Faqala lahu lima lam tunawilni. Lima krana apa lam tunawil ora gelem njupukna sira ning ingsun. Faqala mongko matur sapa Ibnu Tawus ini Abdullah bin Tawus akhafu di ingsun antak duga ing yen to nulis sira biha kelawan ikilah dawat penamu maksiatan ing maksiat fa aku mongko ana sapa ingsun kot syarat duga teman-teman nyekutone ingsun ka ing sira biha fil maksiat falama samang kemangsane krungu sapa Mansur dalika mengkono dawuh kala mongko ngendikan sapa Mansur kuma ani ngateka sira loro ani sang ingsun kol matur sapa Ibnu Tawus dalika ma kunna nabhi. Dalika te mengkon-mengkono al-qiyamu angka. Ngadeg sangka kowe iku ma perkara kunna kang ana kita nabhi iku goleki sapa kita. Wala Malik rahimahullahu taala famaziltu. Mongko ra kingsir-kingsir ingsun arifu iku ngerti ingsun Ibnu Tawus kedue putrane Tawus fatlahu ing utaman Ibnu Tawus min yaumidin sanging peristiwa iki. Maksudnya beliau berani ngendikan barang hak senajan to ancamane nyawa napa ancamane nyawa sini famazil tu arifu ibni Tawusin fatlahu min yaumi idin. Abdullah bin Yazid Abu Abdurrahman Al-Khubuli radhiyallahu anhu Raisul Bi'tha al-ilmiyah yaiku rais delegasi ilmiah alati kang bahasa kang utus ing al-Bi'tha sapa Umar bin Abdul Aziz ila Afrika maring Afrika ahli taklim krana mulang wa tahdhib lan bersihno akhlak min fuqaha tabi'in setengah sangi ahli fikih wong tabi'in. Utai Abdullah masyhur bil ilmi lan ilmu wal fadli lan keutamaan. Syaita Fathal Andalus. Syaita nyekseni sapa Abdul bin Yazid Fathal Andalus ing kebukae tanah Andalus iki Spanyol wasakana. Lan manggon sapa Abdul Al-Qairuwan ing Qairuwan ibu. Qairuwan nu nama ibu kota teng Maghribi napa nama. Nah niki daerah Ibnu Khaldun napa Qairuwan napa Qairuwan. Wa kana tanah Al-Bithah iku asyratan 10 ulama tabi'in sanging ulama tabi'in mata sanatamiah. Terus ngeten iki nak tengene ulama-ulama teng tare-tare. Kanjeng Nabi itu kan kalian tiang muhajirin, tiang napa? Muhajirin rata-rata niku Quraisy, napa? Quraisy niku nak Islam niku Islam sing apik. Nak kafir ku kafir sombong. Tapi ku dadi apik. Terus
mergo ora ana wong Quraisy sing kafir kecuali sombong. Tapi iku dadi apike nanti ketika napa Islam, napa ketika Islam. Mergo dawuh Nabi khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza faqahu napa ana sing maca faquhu, ana sing maca faqihu sami kena. Sakjane cara fushayu faquha yafqahu, khasuna yahsuna. Tapi umume kiai maca faqihu. Kribeten faquhu napa cara wong ilat Jawa kribeten. Nah, iki rumono tenan. Ketika Kanjeng Nabi ku wafat, niku sakjane utang jasane wong Muhajirin mek tiyang Ansor, napa mek tiyang Ansor. Wong Ansor iku terlalu soleh, terlalu lugu, mergo wong petani, nggih napa? Petani. Sahabat yang terkenal gak ambisi mimpin, yang terkenal gak ambisi duniawi. Niku Abu Bakar termasuk. Niku mboten kurus mimpin wong Ansor. Masyhur ngendikane Abu Bakar, kamu itu enggak saya pungkiri jasa kamu menolong Islam, tapi piye-piye itu wong Ansor. Lawal Quraisy niku wasatul Arabi nasaban, sing iso mimpin dunya iku wong napa? Quraisy. Singkat cerita, Quraisy niki akhirnya nglahirno Abu Bakar, Umar, Utsman napa? Ali, Bani Umayyah, Bani Abbasiyah iku kabeh napa? Quraisy. Nah, apapun salah wong Quraisy iku ana angkuhe. Nak pas digawa wong saleh iku jenenge rangkuh tapi napa? Wonge mutu, wis pokoke walhasil himmah napa? Himmah dadi bahasa Arab dadi. Nah, termasuk zaman Umar bin Abdul Aziz niku mun jajah Afrika. Jajah napa? Afrika. Mumpun ambisius gada proyek mulang wong Spanyol. Sampeyan iso bayang Umar bin Abdul Aziz itu manggon ning Madinah. Ya, paling banter misalnya ibu kota ini Syria ya manggon teng Syria. Niku pun gada ambisi atau gada nopo himmah teng Andalus. Padahal Andalus itu dari Eropa. Ya Casablanca ini pertarungan Eropa kan pun kaya apa majune zaman ini. Mergo Quraisy napa? Quraisy. Lan ngendikane Nabi ala immah min Quraisy. Jadi apapun salahe keangkuhane wong Quraisy nak pas angkuh engko nak dikelola nek kesalehan iku dadine himmah napa himmah. Tapi nak wong petani sak soleh-soleh sangger iso mangan wis seneng napa. Mane kowe aja gedeng wong sombong, wong sombong cara kowe sombong tapi kadang indah wae iku mok wong sing akeh himmah napa. Iku ane kadang wong soleh iku ya ana salahe, mergo terlalu pasif, napa? Pasif. Sampe mangan rokokan wis seneng, mangan sapine metu wis seneng, jagunge panen wis ya apik wong ngono ya soleh tenan. Tapi akhirnya kan enggak bertarung. Kan enggak fairnya gini. Ketika misalnya Cina itu nganggap Indonesia objek dagang. Ya Portugis Indonesia sebagai jajahan, Inggris juga gitu. Kan tidak semua orang itu menganggap dunia itu tidak tempat berebutnya, tempat berebut. Yaitu kalau orang Ansor, orang-orang petani itu nggak cukup untuk kompetisi itu, karena melihat dunia itu nggak tempat berebutnya. Sementara orang yang nggak benar kayak dulu Inggris, Portugal, Jepang menganggap Indonesia tempat berebutnya. Nah seperti ini itu harus jiwa besar untuk melawan mereka itu satu. Ketika mana kok enak gitu loh kita sebagai objek tidak sebagai subjek. Itu ya sing iso kompetisi ngono iku Quraisy apa? Ada wong Arab itu hebat tenan. Ning Inggris wong paling sugih termasuk Dodi Al-Fayed. Engko ning Amerika sing nguasai Nasdaq sing nguasai opo kadang wong Arab. Jadi mergo Cina jajan ning ndi sing iso nyaingi wong Arab. Wong sugih ning Amerika ning Inggris mesti wong Arab. Sing tuku Manchester City tuku apa mesti wong Arab. Misalnya sing bentuknya kowe ya emang sapine lahir seneng syukuran sapine lahir. Wes iki ngendok songon seneng. Ya saleh napa nak saleh ya saleh. Tapi ya imah orang nganggep dunia itu tempat kompetisi apa tempat kompetisi. Ane wong kudu cocok mbek wong ambisius ngono ala imah min Quraisy napa ala imah min Quraisy. Iki ulang koyo Pak sinten Umar bin Abdul Aziz zaman iku wis ambisi zaman iku wis dekne duwe delegasi ilmiah nggih Raisul Bi'tsah al-Ilmiyah allati ba'athaha Umar bin Abdul Aziz ila Afrika litaklim wa tahfiz min fuqaha'it tabi'in masyhurun fil ilmi wal fadli. Akhirnya Abdul bin Aziz mengundi syahida Fathal Andalus wa sakanal Kairuan. Beliau menangi Fathal Andalus
Yo terus urip ning kono Kairuan iku melok Mahrubi. Saniki melok Maroko. Iku daerah Ibnu Khaldun. Jadi artinya suatu saat tahun 700 tahun 600 lagi Ibnu Khaldun barokah Abdul bin Yazid sing zaman iku barokah Umar bin Abdul Aziz. Bisa mbok bayangno. Wong kuwe ra modern ngene wae pojoke Singapura gak ro. Dal Singapura lore Jakarta. Ada kanca-kancaku wis nak ngopi ning Singapura. Kulo nate ra jarak ning Jakarta ketemu kancaku suge. Ya wis ngopi di Singapura. Itu Singapura tenan maksudnya. Cara mereka yo parek Jakarta Singapura jam paling tiket pinten 1.200.000. Jadi PP mau 2 juta petang. Wis balik neh. Ora untuk kuras ya berarti. Angger kowe iso ngopi ning Singapura yo ora untuk. Mesti pikiran 1.200.000 urip ning pondok setahun ya. Repot. Nek selera fikir yo repot. Wis cocok ra cocok kudu yo ngakoni jasane wong-wong ambisius. Gak ngono yo ora ono napa Fathul Andalus napa. Coba bayangno Mekah tok Maroko saduwe ra karo. Wong Mekah nak ndarani Maghribi, wong Mekah kok waduh iki barat nak ndarani napa barat. Kabar iku perbatasan mbek Spanyol apa Casablanca. Pun napa tok Selabil harus niku. Iki waduh. Ya mulane ngendikane Nabi sing mimpin wong Quraisy, wong Ansor rambut ae. Kumpul sing mimpin wong Ansor senajan to saleh niku terlalu pasif napa? Tapi nek sing mimpin wong Quraisy niku pancen kula makalah sing apal niku makalah Sidina Ali. Faku bahannakum hina sirtum gharadun yurma. Eling-eling apa faku bahannakum hina sirtum gharadun yurma. Utak eling iki. Kula apal teke persis seperti itu. Fakubhan mongko elak banget lakum kedue sira kabeh ketara Sidina Ali ku Quraisy napa al Quraisy. Fakubhan mongko elak banget lakum kedue sira kabeh hina sirtum nalikane dadi sira kabeh. Kowe dadi horondon ing sasaran tembak. Yurma kang den sejo apa horot. Dadi wongmu termasuk elek-eleke wong. Iku nak posisine horondon yurma. Mulane iki senajan to saleh klunak-klunuk ngene iki yo ana dosane. Dosane apa? Ya dosa pasif. Ya jajal ya misalnya wong Indonesia saleh kabeh kepen kaji kabeh. Terus wong kok nak kabeh ora kepikiran gawe pakaian ihram. Ora kepikiran gawe seragam haji. Sing kepikiran Cina. Kira-kira sing sugih sapa? Cina. Nah ana santri ambisius, wah iki KBIH sakmene nak tak doli klambi piro, darani ambisi kedonyan. Padahal nak iki kedonyan lumayan sing badi wong Islam. Artinya ngene, sampean delok sampean nak wong kaji-kaji, wong sajadah made in Cina. Mergo Cina ketika wong kaji dianggap gharadun yurma. Sasaran empuk dadi bisnis. Sementara wong Islam kan wis ora mikir. Mulane nek nanti kanca ambisi sembarno nak menawa duwe darah Quraisy. Darah Quraisy ya rontok-rontok Quraisy, abal-abalas pokoke rontok bener. Lah wong khusyuk ya kudu istighfar, tapi duwe sisi salah mau ngerti-ngerti dunya dikuasai wong liya. Mergo dekne khusyuk, sapine lahir syukuran. Mondok puluhan tahun kok takok beritane pitike ngendok pira. Dadi saking konake wong kan yo lucu. Tau mulang muin ning pondok ustaz bareng mulai kok takok pitike ngendok pira. Ya apik nek delok saleh ya apik. Tapi ada sisi salah menganggap dunya iku dimbarno dadi kompetisinya non muslim. Iku faku bukhanakum hina sirtum gharadun yurma. Buruk sekali ketika kamu jadi sasaran yang dituju. Maksudnya kowe ora subjek tapi objek. Cara terjemahan bebas apa? Kowe ora subjek tapi apa? Objek. Saja untuk bener wong Madura turun, tapi kok terus enake dhewe negara dhewe dijajah. Terus dirusak bahasa niku. Nah, Arab yo bahasa Madura nek urip ning dhewe bahasa. Kula nate tengene cukit tenggene Malaysia. Madura kabeh. Ning negara Malaysia ning pasar cukit ora koyo ning cukit, koyo ning Madura. Ngomong ning Madura. Sing Malaysia sing di negara bingung. Mereka kan ngomongnya apa? Madura. Wis ajane serontok apik. Tapi ku mbok jajak mbok nguasai ra jelas. Ayo nabi ente taruh. Dadi eling-eling ya, mulane kaya kula riyen teng Jogja iki pikiran ngono. Kak nak kowe ngrasa ngalim, kudune iku nyuasanana ngalim ning daerah sing mbok nggoni.
Kadang kita coba contoh gampang paling gini. Orang NU itu rata-rata alim, ngaji muin iso, takrib iso, tau mondok, tapi terus pasif. Sono kelompok tertentu ora iso ngaji tapi amen dakwah wae. Bareng iki dipengaruh sing iso maca muin ngamuk. Ora iso ngaji kok dakwah. Sing dakwah kan akhirnya dipengaruh jenenge aktif, no? Sing iso maca muin mok klunak-klunuk ning omah terus bareng ana wong dikomentari, ana wong ora iso ngaji dakwah dikomentari. Ngerti-ngerti kan tetap kalah secara pengaruh. Piye-piye Allah di tradisi ngesahno manjada wajada. Kira iso ngaji lah kan aktif, tetap pengaruhnya besar. Sing iso ngaji mau klunak, kadang ijil-ijilan akeh mbek kancane. Amit-amit. Ngono iku iso maca muin ketemu kancane. Debat perkara iki jenenge akeh opo? Mungkin maju piye? Debat perkara jenenge apa akeh? Ya ora roh bapake sing jarakno opo kok debat. Ya eling-eling. Ya orang Quraisy ya seperti itu. Mulane kulo kadang nangis kan andalo haji musim haji kadang nangis. Sajadah itu silas-silas ditulis made in China. Tasbih tulisannya made in China. Karena ketika melihat jutaan orang haji jadi gharadun yurma. Tapi sementara misalnya orang Islam santri kok terus nekuni bisnis iku jare kedunya. Lah kowe ora usah ngono. Ya pokoke nek iso iku fakub khanakum masih isa nek dawuh Sayyidina Ali fakubahannakum hina sirtum gharadun yurma. Misalnya orang Indonesia ini mayoritas Islam, kita harus menjadikan Islam itu objek juga sekaligus subjek. Maksudnya objek, nah orang Islam seneng ngaji sing nyetak kitab aku, nah orang Islam seneng ngaji sing mulang aku. Kowe kudu di pikiran ngono, nah orang Islam seneng ibadah sing mulang aku. Kadang-kadang wong alim ora seneng mulang. Bareng dimulang Islam kota sing rapati iso ngaji gak trimo. Ora tau ngaji kok mulang, lha dhewe opo wae mong. Iku mendolananake. Ribet no. Ane kadang wong saleh iku nyuwun sewu kadang doire saleh kulo nak kuno tapi anake nuwakal bulet. Ya ana unsur salahe. Iku nganggep dunya ora sebagai tempat kompetisi, padahal orang lain berkompetisi. Akhirnya Islam jadi gharadun yurma, jadi sasaran tembak, jadi eling-eling ya tapi faku bahan lakum hina sirtum gharadun yurma. Kamu itu buruk sekali ketika mau kowe jadi objek. Ya eling-eling ya. Jadi wis dunya ila yaumil kiamah. Lah iku kuras. Sing diselera aku baru kae wong kuras kabeh. Mulane kanjeng lha saiki hadis ngono disoal mbek wong Islam sing gak pati iso ngaji. Ala imam ming kuras iku berarti nabi asobiyah, mosok milah wong kuras to. Kowe ora tau ngaji, ora usah kecangkeman, ora ngono maksude. Kok sing duwe selera dakwah himmah iku tiyang nopo? Lah nang kok misale sing mimpin misale ra kuras yo minimal bermental apa? Kuras, tapi ada master percontohan apa? Ada master percontohan. Umpama sing mimpin uga Umar yo ora iso nalokno Romawi. Pertama Romawi sing ning Palestina sing nalokno era Umar bin Khattab. Kok duwe selera. Cara sing mimpin wong Ansor mungkin yes wong dijak qanaah, dijak. Meskipun ya itu punya kesaliannya sendiri, tapi tidak dalam konteks riasa apa? Tidak dalam konteks riasa. Mulane Abu Bakar senajan to saleh-saleh wong matur ning Ansor, kowe iku wuzara, aku ngakoni iki ku saleh, sing rumat aku kowe, sing rumat muhajirin kowe, tapi kita tetap wuzara. Tapi kita ini pemimpin. Itu kan tidak lazim seorang Abu Bakar yang terkenal sopan, beliau kowe iku jenengan semua tetap wuzara. Yang mimpin itu kami. Jadi sinten Abu? Karena Abu Bakar punya darah Quraisy, apa? Punya darah. Paham ya, jadi wong ibu. Ya kayak contohnya ini, contoh gampang. Biar nak serah rasanya di kiai. Kadang wong di pondok gede terus. Orang soleh kepikiran dia warung kopi, gak kepikiran. Misalnya kadang saya rapati soleh kepikiran. Akhirnya apa? Gharadun yurma. Akhirnya kan dia sing ribet. Paham tak maksud itu? Nah, misalnya ngono kan. Misalnya ono komunitas orang Islam banyak acara apalah di mana. Semua soleh ra kepikiran ge warung misalnya sing ra soleh kepikiran. Akhirnya kan berarti kesalian ini jadi gharadun yurma, tidak subjek. Nah, kok nak sing sugih sing ngrapati soleh kuwi ya ribet. Paham tuh sudah maksudnya seterusnya di semua. Waduh misalnya pemerintahan itu gharadun yurma, sing ra soleh do iso njabat. Akhirnya ngendhalekno Indonesia. Sing soleh mau klunak, gak iso ngendhalekno. Itu enggak boleh ya. Eling-eling dawuh Sidina Ali nak iso iku urip apa? Elek banget fakubahan lakum hina sirtum gharadun yurma. Elek banget nak urip menjadi target orang lain. Tidak harus dalam masalah perang ya kompetisi apa saja. Iku mau teman delok terus
Ya mau misalnya wong kebutuhan kitab itu banyak. Terus Cina kepikiran nyetak kitab. Sing gede wong soleh ora tahu nyetak. Tuku penak. Ya kan terus ribet. Ya jadi mana kalau kadang setuju, wong kudus itu. Jadi nak darani sing soleh kejigang. Cak bagus yo dagang. Jebule sing dibandero dagang ya ora tau. Untungnya ono lumayan. Ya menjadi Cek Mas Jafar Sotik mati-matian kepengen kudus itu bangkit dagangnya. Lagi anggap aja syariat ben ora dadi Ramadan Yurman. Ya dadi eling-eling sama Marman Abdul Aziz wis duwe delegasi ke Afrika. Jenenge Al-Bi'tsah Al-Ilmiyah, delegasi ilmiah. Wis kok bayangno kan Afrika sak parak-parake Mesir, padahal ya adu tenan kok zaman iku lho. Ya napa? Zaman iku wis ndek delegasi ke Afrika ke Andalus, nggih, Andalus. Ismail bin Ubaid radhiyallahu anhu al-ma'ruf fi tajrillah tufiya ghazian fi Saqaliyah dalam peristiwa Saqaliyah sanata 60 wa mi'a wa min al-ba'tha al-mazkurah itu. Khalid bin Ma'dan al-Kala'i radhiyallahu anhu Abdullah al-Khims min fuqa'i tabi'in wa ayani qol adraktu sab'ina sahabiyan iki cek periode tabi'in kabeh. Aku metuhi 70 sahabat kana yusabbihu arba'ina. Kana ana sapa Khalid yusabbihu maca tasbih sapa Khalid arba'ina ing 40 apane al-fatasbihatin fil yaum. Dadi sedina maca tasbih 40.000. Kowe 33 gegere ra kon. Subhanallah cucu Gus alhamdulillah. Tak hitung lagi 9 cucu. Alhamdulillah tak hitung lagi 8 wis Allahu akbar. Wis pokoke urip ngono wae. Ya tak husnudzon mungkin jumlahnya sakmono tapi atine maca tasbih terus. Jadi apa kana yusabbihu arba'ina alfa tasbihatin fil yaum. Babakialan karek apa yuharriku asbu'ahu badan. Babakialan tetep sapa Khalid iku yuharriku ngobah-ngobahno sapa Khalid asbu'ahu. Ana sing maca isba niku wae asbu usbu isba iku sami wae harokate asbu isba asba niku sami maknane putih driji. Asbu'ahu ing drijine Khalid ba'da mauti sause kabundut. Dadi saking suwene maca tasbih wis kabundut cek ngene drijine. Wah kowe langsung mandek mati yakin wis. Maca tasbih 8 wae kok. Malah iso ae darani bodho niku. Mergo jumlahe 3 mau dadi 8. Wis muga-muga terus pura pangeran. Terus pura tenang wae. Ya Khalid itu sangat seringnya maca napa tasbih. Niku wis kabudut iki cek ngeten to. Mergo sak urip-uripe maca tasbih kan ketika kabudut wa baqiya yuharriku asbu'ahu ba'da mauti. Ya bingung dokter iki mau dipendem cek urip, darani cek urip wis mati. Tapi drijine iku cek. Coba obat koyo zaman ning donya maca napa tasbih. Wah, nak gue gak mati, melet-melet akan mangan. Ribet. Gak keramat belas, oh. Mati, marah ini mati orang tua. Oh, jadi maksudnya itu bahagia itu kabundut, itu dirijine sih. Koyok posisi wong moco. Saya bahagia itu hariku asbau. Ini saya isut masalah anak fikih. Bolehkah menguburkan orang yang ada amaratul hayat? Oh, bolehkah mengebumikan orang yang masih punya amaratul hayat, yaitu apa? Jemarinya bergerak. Sitok enggak boleh itu berarti hidup. Sitok oleh cah iku perkara keramat. Mbok barok ya ora dipendem-pendem ngono terus wae. Wa bagia yuhariku asbuahu ba'da maut. Ya tak ijazah iki nek aku pengen ngono sedina maca tasbih piro? 40.000. Mulai saiki nganti kok mati. Ora mok sedina tok pisan mboten mulai saiki maca tasbih piro? 40.000. Engko nek mati dijingobah. Engko tak deloke no. Boleh akan buka telo. Jadi ning donya meniti di jagung akhire drijine obat. Orang kakean maca apa? Ribet. Wong nek ora saleh rugi, paling di prestasi wong nafsiri ya beda, ora usah. Sing umume wong gak mati, mati ae ora usah aneh-aneh no. Waqat mata sanata salasin mi akhrajal sita. Isoe kula balik matur wae anggere Bukhari Muslim sadanten kersa ngriwayatno berarti orang keren apalagi Al-Kutubus Sittah kersa ngriwayatno sini akhrajal sita.
Lan kula suwun nggih senajan to sampean saleh ra tau maksiat, urip anteng, tetep kudu tetep ndonga Rabbana zalamna anfusana. Piye-piye barokah saleh sing kunak-klunuk iku ndadekno Cina iku ndadekno Islam iku objek. Wong-wong fasik darani kita ya objek. Ya mau misale kaji, ngapalo donga kaji bareng Arafah nangis. Ya bener. Tapi kowe terus ra mikir, pakaian ihram sakmene sing gawe Cina, tasbih sing gawe Cina bareng ngerti jumlah wong haji pikirane Cina itu memanfaatkan kowe dhewe ra kepikiran. Sementara wong Islam sing rapati soleh seneng dagang, seneng mlepuk malah kadang ngono iku kepikiran. Senajan to nggo khadzun nafsi gak apa-apa. Sing penting keuntungannya balik wong Islam piyambak. Senajan to kepengin adol ya kepengin sugih dhewe khadzun. Tapi kan lumayan, napa? Kekayaan beredar ning wong Islam. Lah sing saleh-saleh ora ngurusi ngono. Lah iya mulane kowe senajan to saleh ngono lah tetep ndonga Rabbana zalamna anfusana. Piye-piye saleh ngene iki dadekno wong liya dipelu. Wah. Paham ya? Mulane agak klunak-klunuk rapat swargane abot ngono. Ora ana ilmune blas, no? Ora ana ilmune. Mbok mangkel ya dosa wong saleh kok mbok mangkel. Mbok dukung gobloke lho sing ora nguati. Lah terus piye Gus piye aku mau omong ae ora usah tersinggung. Biasa wae. Wong salam liyane ya akeh biasa wae. Salah nang ngono tersinggung, salah liyane ya wis akeh. Garek nambahi tok ae. Kadang ngono wong saleh salam tersinggung astagfirullah. Rumang sam salamu iku tok. Salah liyane ya akeh. Ya maksudnya jadi rawleh ya, pokoknya ilang-ilang ya dawai Sidina Ali. Kalau niku pengagum makalah-makalah, makalah Sidina Ali, Abu Bakar, Wais Danten, Abu Bakar, Umar, Utsman Ali. Nah ngendikan simpel faku bahannakum hina sirtum ghorodon yurm. Kowe cek elek banget ketika kowe udah ditar. Jadi kata setengkota lah misalnya. Kadang non muslim guys sekolah unggulan, wong fasik lam yusolli walam yasum guys sekolah unggulan. Sing wong soleh-soleh kunak-kunuk mau titip anake ning kono. Kan enggak ngerti mau dikelola apa. Atau setengah soleh tapi ambisius gawe sekolah Islam unggulan sehingga terus keren. Lho kula nu ngrasakno Kang, kula kan teng kota. Kula termasuk derek lah misalnya yaitu tadi kadang-kadang rumah sakit elit itu milik non muslim. Tapi wong Islam sing ambisius kan akhirnya gawe CIH, gawe macam-macam yang enggak kalah elitnya. Meskipun pas rapat orang soleh kan enggak nyaman, kok bakasane duwe. Napa? Duwe. Wadang nak rapat, kita butuh uang 70 miliar untuk bikin rumah sakit internasional. Cara kowe kurang 70 miliar tuh pirang kesat ngono kan. Ngono malah kesemper kan ribet. Tapi wong Islam jenis iki sing iso kompetisi ambek mereka. Lah ya maksudnya kalau mau cerita ya orang dukung sampean ngono ora ya maksudnya cerita. Senajan to kowe saleh iku tetep istighfar. Ada perintah Islam yang kadang kita tidak mengindahkan. Ya mau mergo kowe dadi horodon ya pas kaji wae. Cucuk bareng tuku jajadah made in China. Engko tasbih made. Ya dan pikirannya kan cara malaikat Jibril terus kowe wong Islam ya opo wae dengan tasbih kok. Tapi kok wong Islam misalnya ambisi jare kedunyaan ya ribet tuh. Oh, nang Islam kedunya wis dukung, yang gerai ini sego hoki. Kecuali rene ra go hoki, malah utang terus tanggane digo bisnis bodoni wong ribet terus. Ya delok raine se daftar delok nang feng shui delok raine ra yo apa, takokno lahire pas surup ta ora. Ya misalnya lahir surup ora apa kok diruwat napa? Diruwat mek tasbih ora kok ning gone segara kidul mboten maksudnya diwacana tasbih mira 40.000 setane ra ilang bener. 40. Tapi ya cepet ya anak model kangkang cepet. Tolong telu sering tak hitung wis 9 wis ganti. Suwano buan terus cucu alhamdulillah. Ya pancen maca tasbih ora wajib 33 wis tak take oil ngono senjen 33 ku sunat. Wong dasar tasbih sunat meneh jumlahe. Pira-pira gelem maca apa? Muslim bin Khalid Al-Makhzumi radhiyallahu anhu. Ya apa lawa ya ben dadi inspirasi tebo faku bahannakum hina sirtum haradan yurma. Celeke kowe urip sak uripmu mok dadi horo. Ya mau kowe wong Indonesia sopan-sopan damai. Terus akhlak yang sopan yang suka damai dimanfaatkan Portugal dijajah karena kalau orang sopan itu jajane gampang. Lha iku jenenge apa? Kita berposisi haradan. Nah, padha koyo kita kaji orientasine ibadah, ngerti-ngerti perdagangannya dikuasai kelompok lah.
lain. Nah iso ku aja sam. Lah iku wong Quraisy paling cerdas ngadepi donya ngono iku wong Quraisy. Iku mau ketika donya dikompetisikan orang banyak, iku wong Quraisy wis duwe himmah ikut jadi kompetitor. Akhirnya Romawi sing wis nyaplok Syria zaman iku kalah ya era Umar bin Khattab. Pas iku Romawi wis tok Syria, paham ya? Nenggone Al-Qasrul Abyad, nenggone Jordan. Paham ya? Jadi pas iku Jordan wis melok teritorial putih Romawi. Padahal Romawi iku pusate teng putih Italia. Pas iku wis nguasai Jordan. Mulane disebut Khulibatir Rum fi adnal ardi. La adnal ardi iku saiki Jordan. Iku dhisik wilayah napa? Romawi. Terus era Umar dikalahno, terus Islam kalah meneh, terus era Salahuddin Al-Ayyubi menang meneh. Lha iku kompetitor kabeh. Lha iki misale terus sing mimpin Islam iku wong klunak-klunuk. Mau sing apal pitike lahir, pitike ngendhog, terus bendina ndelok. Oh iku mau wis kacange kena dijangan ta ora. Sing ngono terus ribet to. Tapi ya ape soleh, tapi yo aja dong to. Iya pinter soal wis pinter. Jadi akhirnya ampun tenan wong Romawi ketika dipimpin wong Quraisy dunya mereka apa? Melok kompetisi. Akhirnya era Umar pasukan salib kalah, terus tahu era setelahnya kalah lagi, terus era Salahuddin Al-Ayyubi kembali lagi. Ya itu misalnya terus wong Islam mau soleh tok kan jadi horodon. Ayo mau misalnya Indonesia terkenal orang timur, sopan-sopan, wonge pasif. Inggris nganggep ini jajan empuk. Napa? Portugal nganggep ini jajan. Jajan misalnya di Indonesia wong Quraisy. Ora wani mereka kompetitor dari awal wis contoh nih ya. Wa faku pukhandakum hina sirtum gharadun yum. Ya tapi dielmoni aja mau itu tok. Nanti dadi cukit bahasa Jawa. Kulo nanti teng cukit sesuk ngopi. Nah kula kiai kan nang Madura mulya banget. Masyaallah. Sing jaga Madura sing jajan Madura sing awal ku wah. Nanti lali nek Malaysia. Cukit. Kula nanti patang dina apa rong dina ning Malaysia. Jas iku jenenge ora khorodon yurba tapi dadine kok ngono. Muslim bin Khalid Al-Makhzumi radhiyallahu anhu al-Makki al-ma'ruf bi zanji imam Makkah fil fiqh. Syekh Syafi'i wa khairi. Waqat tukul lima fihi fil hadis dan teman-teman dan jadi omongan fil hadis itu sanad sebenarnya. Istilah Abdurrahman bin Rafi' At-Tanuhi Al-Misri qadi Afrika mata sanata salasa asram. Jadi zaman Abdurrahman bin Rafi Afrika itu duwe qadi Islam. Mergo wis dibuka be Umar bin Abdul Aziz. Abdullah bin Abi Zakaria Al-Khuzai, Abu Yahya Asy-Syami Al-Faqih Mufti Syam. Rawa Nabi Darda, Nabi Darda nate manggen teng Syam. Salman mursalan halim mursal. Jadi Abi Darda uripe teng Syam. Nah, Salman karuan. Kula nate teng sareane Salman Al-Farisi. Salman niku sareane cara sakniki mun nderek Israel. Darian kan Israel, Libanon, Syria, kabeh namine apa? Syam. Ya, nek sakniki jelas Salman itu daerah Israel. Istilahnya cara teritorial wilayah disebut wilayah apa? Israel. Terus eling-eling ya, terus sangger dawuh Syam, ya napa? Dawuh Syam riyen yang lebokno Libanon, Palestina, Israel, Syria, iku kabeh riyen apa? Syam. Nah, misalnya Nabi moro Syam, iku ya moro kawasan apa? Bethlehem, kawasan Masjid Aqsa, kawasan macam-macam. Kok tempat lahir Isa, iku nak cara Islam yo sakral. Wong Isa iku gak tahu di statusno Islam sebagai pembawa Trinitas. Paham ya? Isa tetap Abdullah wa Rasuluh. Jadi misalnya Nabi marani Nabi Isa ya ora ono masalah. Mulane ketemu roh Ibu Bukhaira, mergo ning kono ana pohon sing khusus didiami Nabi dan ada reaksi khusus. Lah Bukhaira roe ning kono. Niku teng Jericho kota tertua teng Palestina. Nah, saya pernah di pohon itu. Nah, pohon itu lah aku pas rono ono film dokumenter sing gawe wong Kristen. Manjen negara 3 agama ini ku Yahudi, Kristen, Islam. Yes ngono pangeran kersane. Jadi intine kono niku kabeh jenenge Islam. Jadi angger negane tarikh jenenge Islam, misalnya Nabi pinarak di pohon itu. Ya Nabi tentu nganggep iku ya Abdullah wa Rasuluh nak Isa. Paham ya? Nak sing wong Kristen darani Isa iku pembawa faham itu. Ya nak Islam ya ora masalah, Islam ya Islam lho. Islam ya. Islam. Iku waktu gale wong Yahudi darani Isa ibnu Zina. Paham ya? Wong Kristen darani Ibnu Wah. Wong Islam tetap konsisten Abdullah wa Rasul. Jadi
Nah, saiki wong do liberal gak iso ngaji. Ketika Umar moro Bethlehem dianggap ekor utawa toleransi agama. Ya ora ono hubungane ngono. Nek dene rono ya rono ae, mergo nganggep Isa Abdullah wa Rasulullah, ora ono hubungan dukung mendukung. Paham ya dadi kepento. Dadi yes ngono. Dadi Nabi dhisik ya istilah Quran ketika Nabi dolan ning kawasan Bethlehem, ning kawasan Yerusalem, ya ora dianggap iku kota Kristen, ya al-ardil muqaddas. Bahasa kita seperti itu. Soal praktek di lapangan seperti itu seun akhir seun akhir. Eling-eling. Iwak tunggale perasaane wong Israel darane Masjid Aqsa wilayah Israel. Tapi nak kowe rono ya nganggep ae Masjid Aqsa wae Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman. Meskipun wong Israel muni wilayah Israel. Mulane iku masalah secara fikih. Banyak ulama Mesir, termasuk saya pernah ditegur orang, itu nganggep mau Masjid Aqsa itu haram. Alasannya butuh visa, no? Dan visa yang bisa mengeluarkan ke Masjid Aqsa itu hanya negara Israel. Berarti kena butuh visa Israel dianggap mengesahkan berdirinya negara Israel. Maka sebagian ulama Mesir berfatwa mau Masjid Aqsa itu haram. Alasannya apa? Harus pakai visa Israel, berarti kue ikrar terhadap eksistensi negara Israel. Tapi fatwa itu kalau pernah ditegur ketika perjalanan ke Israel, ketemu ulama-ulama Mesir. Tapi ulama Mesir sing Arabno yo rono. Yo ketemu aku. Tak takoki lha jenengan kok teko, kira-kira alasane. Dekne iku dikandani mbek Imam Masjid Aqsa. Kulo termasuk ikut ketemu. Kulo gadah foto banyak dengan Imam Masjid Aqsa. Masjid Aqsa itu akan selalu milik orang Islam selagi banyak pengunjung atau wisatawan Muslim datang ke sana, terutama yang dari dunia global, dari dunia apa? Misalnya dari Arab Saudi, dari Indonesia, dari Malaysia. Mergo dengan banyaknya datang wisatawan, itu wong Yahudi wedi ape ngrebut, perkara disorot internasional. Tapi nek wong Islam wis ora rono, dianggap sing nguasai mau Palestina, dicaplok ora ono peduli. Akhirnya ulama-ulama Mesir rubah mergo dikandani. Jadi ini punya eksistensi itu selagi wisatawan Muslim dunia kerso ke sana. Akhirnya terus jadi milik internasional. Kok aku ning kono ketemu wong Belanda, wong Inggris, wong Muslim rono. Kan terus kok diawasi wong sak donya apa? Diawasi. Tapi kena rono gelem ra gelem kudu nganggo visa Israel karena sing wis nation resmi ku Israel. Kan yo ribet nek wis. Paham ya, jadi nak ono nabi rawuh teng daerah-daerah ngene iku wis ora kok rawuh ning daerah Kristen ya rawuh ning Sam. Paham ya, rawuh teng Sam. Senajan to ning ngene iku jenenge ono Bethlehem. Masa Bethlehem terus jeneng sing swakral iki ora tulisane Baitul Lahmin tulisane Arab itu. Tulisane Arab iku Baitul Lahmin. Jadi dulu iku daerah untuk daerah komunitas yang tinggal daging Baitul Lahmin. Terus di Bethlehem terus sawangane bareng dulu Arabnya kan di sana ditulis pakai bahasa Arab. Jadi di sana itu langsung ada tulisan 3, bahasa Ibrani, bahasa Arab, bahasa Inggris. Jadi harus Bethlehem ya Baitul Lahmin. Yusra keren plus. Yo terus rapi-rapi ya apa? Nah, pemerintahan Israel itu yo nabi ya. Makome sahabat itu nak bahasakno yo sakral. Misalnya Dorikhun limi'ati sahabin ashabi Rasulillah matu hina fatahu al-Quds. Jadi nak darane dori itu bahasa kehormatan kuburan. Ini kuburan 500 sahabat sing matu yauma fathil Qudsiyah, kang kapundhut ketika membebaskan tanah Quds. Itu tulis minas salibin, sangka wasukan salib. Dadi dene nak nulis ya Islami. Dadi ribet. Kalau nanti sholat tenggene masjid tengah-tengah Israel, itu masjid opo. Jadi ya karena tadi sudah diputuskan PBB itu negara 3 agama. Negara 3 agama. Jadi eling-eling ya dadi nak Kanjeng Nabi atau Sayyidina Umar atau sahabat rawuh teng Bethlehem atau rawuh ojo istilahno Bethlehem, rawuh ning Syam. Napa rawuh ning Syam kuwi jenenge al-ardil muqaddasa. Mergo Nabi Isa bagi kita ya wong suci tapi Abdullah wa Rasuluh. Maryam ya Maryamul Adra ya amatullah sing nah. Ketika itu identik dengan negara Kristiani, seakan-akan kita ke sana iku moro negara Kristiani. Ya ora ono hubungane ngono. Ketika sahabat moro rono iku ya moro al-ardil
muqaddas. Paham to sing kula maksud. Dadi ora kaya sing ditafsiri wong liberal berarti sahabat ngakui sistem itu ndak ada hubungannya, paham ya? Jadi wis pokoke ngono. Ya aja sampai salah paham, ya aja sampai salah paham. Ya jadi kono iku kabeh dhisik istilahnya apa al-ardil muqaddas. Senajan to ya prakteke ya dinggoni wong macam-macam. Terus wonten wilayah sing dinggoni Kristen, ana wilayah sing dinggoni napa Yahudi. Tapi ketika Nabi Isra Mi'raj itu kan mesti ngelewati kawasan-kawasan itu. Ya istilah Nabi tetap moro asarul anbiya. Piye-piye daerah kono iku asarul anbiya. Senajan to ya saiki dienggo wong macam-macam. Dienggo wong Kristen, dienggo wong Yahudi, dienggo macam. Tapi tetap kono iku jenenge asarul anbiya. Kulo nate mriku yo nangis tenan, yo lucu. Kadang Islam ngono, sing ape tahlilan iku lucu. Kene iku roh makome Nabi Musa kok tahlilan. Dorong NU sampai tahlilan juga majmuk sarit. Teko rabi Yahudi melok tahlilan kok ndek jejer. Sing sitok maca kulo nate teng makome Nabi Musa. Sing rombongan bis kebetulan ono rombongan wong Malaysia. Dipimpin Kiai Rodo NU, jadi tahlilan wong Malaysia. Malaysia sak bis tahlilan. Cucu ana rombongan wong Yahudi, yo tahlilan kok kalimate beda. Muga cara wong Islam Nabi Musa yo keren, cara wong Yahudi. Yo keren mesti ditampa sing ndi wong kere ngono. Lah kene sebagai wong alim terus bingung piye. Ya karena memang negara 3 agama. Jadi ya ngono wis pangeran ngersakno. Ya dadi eling-eling ya. Dadi nek ana nabi, sahabat, ulama rawuh ning kawasan kono kudu mbok basano rawuh ning al-ardil muqaddasah. Ora perlu mbok istilahno rawuh sing ning daerah basis. Ngene-ngene ra usah. Kok pancen hakikate kabeh al-ardul muqaddasah. Meskipun saiki yo kecelok ana Bethlehem, ana Zionis, ana macam-macam. Iku ora mok perkara aridi, barang salah iku ora perkara napa? Aridi. Tetep statusé indawah al-ardil muqaddas. Lah ya Nabi Aryan nate Mi'raj Isra ora liwat putih Baitul Maqdis. Ya wis ngliwati daerah macam-macam. Napa? Daerah termasuk Nabi ketika umur 12 tahun nggih ketemu Rahibu Bukhaira. Mungkin iku ya ning daerah-daerah sing saiki dadi daerah sing macam-macam. Tapi ngitung ora usah ngono. Pokoke Nabi liwat teng al-ardil apa muqaddas. Iku ismun sing hakikiyun. Soal kok ana macam-macam iku barang sing aridi, napa? Barang sing aridi. Mane cara Sayyid Abdurrahman Al-Masyhur ketika ditanya bagaimana hukumnya Betawi atau Ardi Jawa, ya Darussalam, apa? Darussalam. Ketika ditanya zaman itu Indonesia dikuasai Belanda. Ketika ada pertanyaan itu pemerintah Indonesia itu Hindia. Terus ditanya, tapi pemerintahnya sekarang Hindia Belanda ya Habib, sing aran Buyatun Sarsidin. Iku amrun tore itu barang sing anyar teko. Tapi Indonesia itu kulturnya, masyarakatnya tetap Islam. Nah Indonesia tetap Darussalam. Kaya riyen ana wali songo ana pemerintahan Islam. Soal akhirnya pas pertanyaan itu datang, Indonesia pas posisi kalah. Artinya pemerintahnya Hindia Belanda. Itu sesuatu yang baru. Sesuatu yang baru tidak boleh kamu akui. Kalau kamu akui berarti kayak kalah. Misalnya ini, kowe dadi ulama Yaman terus ditakoki, bagaimana pemerintahan Indonesia? Hindia Belanda berarti pemerintahannya kafir. Berarti kayak ngekrori syaukatul kafir. Mendingan ra usah ngakoni tetep iku Indonesiin, iku Darussalam. Lah soal ana penjajah iku barang anyar teko. Padha kita ngistilahkan Bethlehem, Ariha, Yuhan, iku ya daerah al-ardil muqaddas. Soal ana barang anyar sing teko iku ya anyar teko, ora usah merubah identitas. Paham eling-eling ya ben kowe iki masalah fikih. Nah merubah identitas sak penak. Misalnya ngene. Kowe dadi bumi Bethlehem. Terus ana wong takok ning ulama, iku bumi Bethlehem apa bumi kekafiran, bumi kafir. Berarti malah kowe ngakui, atok tetep darani ardil muqaddasah sing saiki disalah gunakan. Paham ya, dadi ben tetep konsisten apa ben tetep. Mulane para nabi ya tetep liwat ning ardil muqaddasah, wong butuhe pangeran niku apa kersane pangeran niku tetep kabeh istilah al-ardil. Ya sudah titik. Nama-nama yang lain itu barang anyar teko. Ya sama ketika Indonesia dipimpin Hindia Belanda, kita tetap ngomong kita ini orang Indonesia.
Ya dipimpin wong Indonesia. Meskipun pas birokrasi Hindia Belanda. Iya, orang Hindia Belanda wong berdiri NU butuh legalitas cek nganggo pemerintahan apa? Hindia Belanda. Ya masalah-masalah sing angel. Mulane Nabi Isa tetap dipuji pangeran. Ora iso misalnya terus Quran ngene, ojo muji Isa itu kan orang sudah dipertuhankan orang Kristen. Niku amrun torek. Barang sing anyar teko, tetep status Isa Abdullah wa Rasulullah jogeman salah awas kena salah neraka. Kowe ora oleh terus usul pangeran Gusti, meskipun Isa orang baik jangan puji. Ini kan sudah simbol kekristenan. Pangeran mbok warai bocah ora karo-karuan. Yo ora, Allah tetap ngendikan sesuai hakikat. Nak Isa iku Abdullah wa Rasuluh. Senajan to saiki dekne iku didadekno simbol Yesus misalnya ora penting. Maksudnya iku kesalahan yang mereka ciptakan. Tapi ora oleh merubah status Isa Abdullah wa Rasuluh. Isa tetap muwahhid, tetap Abdullah, tetap Nabiyullah. Senajan to dipakai mereka. Paham kok kali kok kita darani Sarah itu sapa ya? Sarah itu imraatu Ibrahim wong salihah, wong apik wong garwane Nabi Ibrahim sing lahirno Ishak. Lah saiki wong Islam rawani jenakno anake Sarah, sing wani jenakno Sarah iku non muslim. Sing cocok utama nek delok ning Israel ning Amerika wong wayu-wayu jenenge Sarah. Tapi tetep ke darani Sarah ya wong salihah, dipakai mereka. Tapi tetep Sarah itu zaujatu Ibrahim wong salihah. Kowe nganggo jeneng iku ya oleh. Lha masalahnya kayak nganggo jeneng iku terus anak Sarah welek pesek. Sing turunan Yahudi jenenge Sarah. Wahyu. Nek wis mari ra ikhlas tak iku. Ya wis kira anak wis. Serayu jenenge Karti atau sapa wae ribet kan. Sarah kok ngono, Sarah ning Israel ora ngono kan terus ribet. Ya podo Ibrahim yang ngono. Ibrahim tetap bapak tauhid. Paham napa? Meskipun orang barat pakai Brahman, Abraham. Paham ya? Jadi jeneng-jeneng sing milik non muslim. Ya podo Adam. Nabi Adam ya ahli tauhid nabi. Tapi ning Inggris ya akeh jeneng Adam Semit, Adam non muslim. Lha iku ora oleh ngrubah status hakikat. Ya ora usah. Paham ya, jadi wong iku nganggo status hakikat sing dikersano Allah ambek Rasul. Mane nak muni piye Rasulullah nate tindak teng al-ardil muqaddasah. Senajan to hunaka Bethlehem, hunaka kadza wa kadza. Tapi iki ora dadi status. Paham ya? Kayak Nabi tetap hormat Nabi Isa, tapi Isa sebagai Abdullah wa Rasulullah. Ora Isa sebagai simbol yang disalahgunakan kekafiran. Dong ya. Mulane ngaji bentong omen fanatik ora ngaji ribet. Sing lunak ribet sing fanatik ribet ngene ngaji. Ngono es khatam kitab pirang-pirang lagi debat. Tapi aku yakin nek es khatam ora debat dhewe, mergo pinter dhewe wis ora uring-uringan mergo iso ngaji napa. Utawa terus atine apik, go bareng maca kitab angel jebule timbang ribet. Aduh ngakoni wong liya timbang maca dhewe apa ribet to. Abdullah bin Abi Zakaria Al-Khuzai radhiyallahu anhu, Abu Yahya Asy-Syami Al-Faqih mufti Syam, rawa Nabi Darda wa Salman mursalan. Qala Abu Zar'ah rahimahullah lam yalqa ahadan minas sahabah wa anhu qol ma habistu ora tau nyimpen ingsun dinar ning dinar wala dirhaman wala staro itu sean wala bituhu faqat. Jadi wonten wong sufi cara berpikir aku ora tau di dinar, ora tau di dirham, ora tau tuku, ora tau wadon. Jadi cara iki suripe wong sufi tenan. Jadi kamane urip ning desa duwe kangkung, tandur kangkung, mangane kangkung. Kok tandur jagung ya mangane ya ora tau didol, ya ora tau tuku, ya ora tau di dhuwit. Pokoke urip iku sampe pangeran, Pak. Ya jajal ya kowe mulai kok nak duwe sawah mburi omah. Ya tanduri apa? Jagung, kacang panjang. Engko wis angger lesu ya mangan jagung mek kacang panjang. Engko wayahe ana rendengan diseni lele papat ta 5. Wis engko mangan iku aja dol. Lah nek terus lele akeh ra kepikiran ngedol. Lah nek mau papat tak dipangan dhewe. Ya sono engko nek wayahe kering tanduri jagung, wayahe akeh udan ya tanduri lele. Soale mangan, wis bariku mangan wis. Wis urip lho. Urip to? Ya sejajal ya. Jajal ben koyo Abdullah bin Abi Zakaria khama habis tu dinaron wala dirhaman wala staratu sean wala bi'tuhu. Ya jajal ya. Kalau satu sih 2 minggu ya. Kowe 2 minggu ra transaksi kuat to. Bae santri kira-kira lah. Gatel ya. Wis ah dicukupi lah ora iso to. Wong iso. Wis 2 dina. 2 dina kowe ning omah mangan cukup, ngombe cukup. Iku nek gak ana transaksi tuku iku koyo gatel.
Paling gak tuku kuota. Ribet ya. Ya, apa yang jadi wong alim itu aja sering apa transaksi. Mergo ribet. Imam Bukhari ora tau tuku barang kecuali ngongkon wong. Mergo ribet. Dari Imam Bukhari, aku nak ro wong ngenyang ropo sirahe wis ngelu. Kalau mboten nate ngenyang, kalau sering nang pasar mboten. Wis ngelu. Punya duit gue mesti cukup ya, gak ribet. Aku untungnya gak cukup tenan. Jadi orang ulama sing model yang ya mahabis tu dinaron wala dirhaman wala starutu syai'an wala bitu. Aku ora bar tuku apa susuk itu diitung pas ta ora. Ngono kok dadi wong alim piye? Bendino ribet ngitung apa susuk. Barang bar diitung kekuatan ini sampai berapa hari lho. Aduh, ngono kok dadi wong alim piye ribet ya, Pak. Kala Muslim bin Ziyad kana lahu ikhwatun yakbuna di keluarga sing nyukupi mata sanatatis asyrata mi'ah. Sulaiman bin Musa al-Umawi maulahum ad-Dimishqi radhiyallahu al-Asdaqul Faqih. Iku Asdaq wong sing ngendikane napa sing ngendikane tegas al-Faqih. Asli manane bentuk lisan tapi walhasil wong sing ngendikane lantang al-Faqih rawa anwa silah wa ghairihi. Tufiya sanatatis asyrata wa mi'ah. Nafi' maula Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Asofa mekenani hu ing Nafi' sapa maula min sabti dalam fa'allama mongko mulang sapa Abdul bin Umar hu ing Nafi' wa hadzabahu sami aminu wa min Abi Hurairah wa Aisyah bi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhum wa khairihim wa kana lan ana sapa Nafi' ana iku min a'lami fuqaha il-Madinah saking alim-alime ahli fikih Madinah wa huwa niki sing sering diceritakno Mbah Mun wa huwa ta Nafi' iku ahadu rijalis salsalati dhahabiyah. Iki sanad kula saking Mbah Mun saking guru-guru kebanggaane sanad wis wae mata rantai emas napa mata rantai emas. Jadi Mbah Mun masyhur, Mbah Mun bangga banget nak ana asil sila adabiyah. Kula nanti diskani kitab terus kitab-kitab sing sanad khusus sanad adzahabi, sanad sing berkelas apa emas. Mulane sebutne ngene ahadu rijalis salsalah adzahabiyah allati kang qala kang dawuh sapa Al-Bukhari Imam Bukhari rahimahullah fiha As-Sakhul Asanid Malik An-Nafi' An Ibni Umar. Itu jenis apa? As-Salsalah Az-Zabiyah atau As-Silsilah Az-Zabiyah sambilnya apa? As-Silsilah apa? Az-Zabiyah. Jadi As-Silsilah Az-Zabiyah adalah apa? Malik An-Nafi' An Ibni Umar. Jadi caranya ngeten, bahwa silsilah Az-Zabiyah gini ya. Misalnya satu topko itu orang 10, seorang lagi. Satu topko itu orang 10. Yaitu hanya ngambil a'lahum yang paling kelas tinggi, baik secara hafalan maupun kesolehan. Jadi misalnya kok gini, kamu ngambil muridnya Mbah Mun yang terbaik. Terus ngambil santri Lirboyo muridnya Mbah Karim ya Mbah Mun yang terbaik. Nah nanti Mbah Karim dari Syekhona Khalil yang ngambil Mbah Karim yang terbaik. Jadi itu jenis apa? Zabi. Jadi ngambil yang kelas terbaik. Jadi misalnya ada orang 10 itu adil. Paham ya? Terus kamu ketika merawikan dari orang sebelumnya ngambil orang yang terbaik. Ya. Imam Bukhari itu sering gitu ngambil kelas terbaik. Jadi kamane misalnya Mbah Mun dari Sayyid Alawi, kelas terbaik zaman itu misalnya Sayyid Salim As-Satiri, Mbah Mun. Nah, terus guri-guri ana sing rondok mondok ambek macam-macam. Terus semua ana sing rondok maklaran kaji. Lah iki ora mlebu sing rondok senajan to ya mutasil. Misalnya murid Sayyid Muhammad juga sing paling serius belajar, paling soleh. Tokoh kedua rapati dijupuk, ketiga mbak sing kerja, mbak kadang-kadang ngaji. Lagi kan yo mubasyarah tapi kan gak pati meyakinkan. Kok angger musim mutawif ya libur. Ini kan karo gak pati ngaji kan. Beto nak sing iki kan mbok wayahe bisnis lah tetep ngaji. Paham ya lha iku niki napa silsilah napa adzabiyah. Dadi niku padha-padha sanad ana sing kelasé kelas emas. Wa ahadu rijali silsilah Az-Zabiyah allati qala Al-Bukhari rahimahullah fiha as-silsilah dzabiyah bi as-sahul asanid utawi luwih sahih sanad ku Malik An-Nafi' An Ibni Umar. Itu jenenge apa? As-silsilah Az-Zabiyah. Mata sanata isrina wal naktasir lan becik ngringkes sapa kita ala ula isadat ing atase mengkono-mengkono tuan-tuan fikih. Sadat mriki boten bakas sayyid dengan arti turunannya Nabi tapi napa tuan-tuan fikih karena tadi yang disebut ada maula, ada budak, ada macam-macam. Jadi sadat mriki boten jamae sayyid dengan makna napa putune Kanjeng Nabi tapi napa tuan-tuan fikih atau orang-orang yang kredibilitas dalam fikih. Wal nakasiran becik ngringkes kita ala haula isadat ing atase mengkono-mengkono wong sing dipertuan dalam ilmu fikih.
Fa innahum mongko sak temene haula isadat iku asjaruman. Iku luweh kuncara-kuncarane wong kana kang ana sapa man ana iku fi asri sihori sahabati ing dalam masa sihori sahabat. Makanya yang kita bicarakan semua kemarin adalah periode tabi'in. Karena menangi sihori sahabat apa? Menangi sihori sahabat bahkan sebagian ana sing menangi al-khulafaur rasyidin. Ani ngarepna ingsun akhirul qarnil awal ing akhir kurun awal minal muftin sing boro-boro sing ahli fatwa al-mustahidin si isqiat kabeh al-masyhurin kang masyhur kabeh bil fiqh lan fikih fil Hijaz hingga Hijaz itu Mekah, Madinah, Tihamah wal Irak lan Irak, Wasyam lan Sam, wa Misra ya samau meliputi napa Libanon, Syria, Palestina, Israel iku kabeh Syam. Wa Misra lan Mesir, wal Yaman lan Yaman, wa Afrika lan Afrika. Alladzina rupane wong akeh tajibu kang metu isira asma'uhum asmane wong akeh ghaliban fi kutubil khilafiyat ing dalam kitab bangsa khilafiyah. Jadi intinya dawuh Sayyid Muhammad misalnya ana qala Nafi' wa qala Abdullah bin Yazid wa qala Ismail bin Ubaid iku nama-nama keren senajan kowe jarang dengar karena itu nama-nama sing padha metuki sahabat. Aja kok kowe takok Nafi' iso apa disebut-sebut. Kadang-kadang santri yo lucu. Imam Syafi'i mek Imam Nafi' iku koyo kondang Imam Syafi'i, malah takok Nafi' iku sapa? Padahal Imam Syafi'i alime ngono iku saknate tok imam. Kadang yo pidol wong ngono. Kok nate tanglet tiyang. Sopo nek Gus Mujahid kok amen tafsir Munir Mujahid. Mergo dekne iku rapati roh Mujahid, aku Mujahid tanggane ngono. Nah ning ilmu tafsir paling terkenal Mujahid muridé Abdul bin Abbas. Jadi ning tafsir qala Syafi'i wa qala Mujahid itu keren Mujahid. Mergo Mujahid itu muridé Ibnu Abbas. Tapi kan cara santri kan terkenal Imam Syafi'i. Dong ya, jadi maksudnya Sayyid Muhammad itu ben kuwe roh nama-nama itu nama keren. Mergo rata-rata itu adrokus sahabat. Mereka semua orang yang menemukan sahabat. Jadi nak khilaf gua harus kamu dengar. Kok wong sing tau ngaji kok Hasan Basri saya pernah ngaji 500 sahabat, saya pernah ngaji 100 sahabat. Ngono keren. Terus dimusuhi wong sing wis Qarnul Rabi', Qarnul Khamis sing bahkan sama sekali enggak metuhi sahabat. Mulane dawuh Sayyid Muhammad, orang-orang itu harus kamu hormati mergo alladzina tajidu asma'ahum ghaliban fi kutubil khilafiyat. Muhammad zakartu semangsane nyebut sapa ingsun masalatan ing masalah utawa mahmadzu kirat semangsane disebut apa masalatun masalah min masailil khilaf. Orang-orang yang saya sebutkan tadi adalah orang-orang hebat yang setiap perdebatan fikih pasti orang-orang itu disebut karena apa kredibilitas ilmiahnya dan sanadnya karena rata-rata mentuki mi'atan minas sahabah bahkan sing khamsa mi'atin minas sahabah al-fiqh